Wilujeng enjing wilujeng pemanggihan kunjuk warga ageng Bobot Semari Ibu Wiwi Sumarmi sagotra kulawarga. Kepareng nyawiji kalenggan enjang menika ninggih kadang-kadang Sriti Laras kasengkuyung dika profesional audio. Ngawiti gelaring pakaryan salam pambuka ngregengaken swasana pahargyan. Sinambang rantu panganten ingkang taksih wonten ing sasana mayang arum tan kantun warga ageng ingkang mijil saking Trenggalek. Ing mangke marak sowan saking Purwantara Wonogiri Jawi Tengah nuhoni dawuh pamundutan warga ageng Bobot Semari Ibu Wiwi Sumarmi campur sari ringkes niki kalih jos ingkang hanganti Widowati cacah kalih mijil saking perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur. Ing mangke arsa jumeneng setunggal boko sawiji ngaturaken salam pambuka tan kantun pratandha ngawiti glaring pakaryan murih regenging swasana pahargyan ingkang badhe tinampak. Widowati ingkang saking sisih kilen kepareng jumeneng nyawiji nuninggih saking perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur. Tinggi badan 155, nanti lolos audisi televisi dalam acara Ojo Perkara. Kekayaan 3,5 M, terdiri dari harta bergerak, sepeda motor vario, tanah dimanapun berada, dan hutang BRI 250.000. Sesarengan jumeneng Ana Aura nyawiji Sriti Laras. Wondene Widowati ingkang angka kalih mijil saking Purwantara Wonogiri. Tinggi badan 165, berat 40, keterampilan lari 50 km per jam, memiliki harta kekayaan 7,5 M, bergerak di bidang tanah, aset, surat bergerak, dan juga menekuni usaha empon-pon lho nggih, senes empon-pon kleru mangke. Chandra Sriti Laras jumeneng nyawiji. Jangkep Widowati ingkang kekanthi dene kadang kula Sriti Laras ingkang mijil saking Purwantara Wonogiri Jawi Tengah. Dene ibote niki nembe panggih sepisan niki Mbak Ana, tipe kendang ugi nembe panggih sepisan menika ning grabyake luar biasa. Ningka pun ngujah ning ngalor ngidul ngitan ngulon warung mulai perbatasan Badekan dugi Sampung apal sedaya. Tan kantun kula Zainal Mazhuri ingkang mijil saking Monumen Reok Sampung nyawiji kalenggan ingkang menika arsa ngawiti glaring pakaryan sinartan kadang kula Sriti Laras dika profesional audio. Ana Aura Chandra Puspitasari, hitungan ketiga salam hormat kepada tamu undangan yang hadir di kesempatan pagi hari ini. 1 tangan di depan, 2 tundukkan kepala, 3 kita hormat bersama-sama. 1, 2,
3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi all artis Maraksoan Sri Tilaras Dika Profesional Audio. Nun inggih ngawiti glaring pakaryan kalenggan menika. Wilujeng ngawiti glaring pakaryan wilujeng ngamirsani kunjuk dumateng sedaya para tamu kridaning kadang-kadang Sri Tilaras Nyawiji Dika Profesional Audio. Sumangga. Just you, man.
matur agung panuwun all artis marak sowan kalenggahan injang menika ngawiti gelaring pakaryan salam pambuka kunjuk dumateng sedaya para tamu.